pada begadang, anak rangga dagang wedang, wedang jahe gula watu, sing sanjane mancing metu, kadang bae selowonge kebang tuku sabokonge. Sanjane pirang-pirang wong lanange garang-garang kemuyuk pati cekaka jajane rong atus perak. Sanjane pirang-pirang wong lanange garang-garang kemuyuk pati cekaka jajane rong atus perak. Mari ngobrol lendang-lendang tangane blik iyeng anteng kebul-kebul pinggir gambar kompor meleduk warung kobar. Ide-ide nembe weruh anak bocah wadon ayu ayu tur pada begadang, anak rangga dagang wedang, wedang jahe gula watu, sing sanjane mancing metu, kadang bae selowonge kebang tuku sabokonge. Sanjane pirang-pirang wong lanange garang-garang kemuyuk pati cekaka jajane rong atus perak. Sing sanjane pirang-pirang wong lanange garang-garang kemuyuk pati cekaka jajane rong atus perak. Mari ngobrol lendang-lendang